Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan.
Apa bocah iki? Apa? Katanya apa, Pak? Ngomong tidak krungu. Gajal sama banter. Ora meri aku ning kene mau wis diomongi. Engko galongane ditekani bose saka Taiwan jenenge Sisri. Masa wong Taiwan jenenge Sisri. Sisri. Sing ndi wae? Hah? Ya abang iki lho. Ya Allah, kuwi masa karo bose. Iki Taiwan iki. Sisri, abang ya. Abang. Burine. Kono ini ya. Ayo, understand. Understand ya. Yes. Thank you. Come here. Ya. Ah, iki lho. Urung apa-apa wis disangoni 50.000. Bisa dhewe kowe. Berarti wis 1 ping 50. Awake dhewe disangoni 100, 1 ping 100. Adewe disangoni 100. Ya ta? 100 karo dhewe apa piro? Siji. Nah, ade 1 ping 1. Oh, bener. Iki karo dhewe piro? 5. Kowe 1 ping 5. Masa kowe. Ayo. Yo. Tong tak keden. Simpen dong. Oke, iki wis tepane kok omah kok. Wis tepane kok omah, kowe sapa? Kowe sapa? Jate lundu. Wong kok kowe giling. Urutane kabeh manut urutan. Aturan. Iki Aku nek kene reakan go jate kok omah. sopo? Yo ora tak dudo yo tak pek dhewe iku. Eleh paling subruk. Kowe pengen roh. Ya. Yo, gas.
omongan ubekku lho. Dadi ubekku. Aku wis tak omong, saiki le reogan, saiki sensitif nek tanggapan lu nek kene iki ya, lek kowe gawe jatil kok omah aman. Lek kowe gawe jatil dicepake, iku sensitif. Wah, Lah kok gede ora kabeh. lah nyapa? Aku ora kebolong ngopi ya ale plek. Lah lek mbak ame arep mbake ta. Bolo, ayo. Wah. Ayo. Gano. Gano ning kene. Ya. Belum kok. Saya YouTuber. Pemirsa semua, Ilham difoto kirim bojone. Gak apa-apa. Lah aku ini ora resiko. Aku lebih bojo. Oleh kaya ngene, perlu njobo bojomu. Foto. Loh, Bapak. Aku juga iki terkait tanggapan. Oh iya. Aku tak boleh dhewe. Dewe iso. Oh iya. Kamu luwih putih, aku luwih putih dadi dhuwur. Oke. Kita sudah janjian ya sayang. Kita sudah janjian. Oke. Alamak kowe. Itu siapa itu? Oh, istrinya Pak RT. Kamu nanti dibakok Pak RT nanti. Aku turun jopo lho. Siapa? Anak kaki kamu ngomong. Orang turun jopo lho. Tandanya kamu tidak mampu ya. Ya ora mampu lah. Ini biasa. Aku delok lho. Jujur. PRT ngajune ki 2026 lho. Tuwek kae. Lah kamu saat mata lagi. 1972 wayu kae. Iya. Iki 2026. 2026. Kowe piye? Mbak. Ilham karo Mas Dika kadang iki. Ben. Kowe duduk sini. Ya. Di sini ya. Selamat. Hah? Saya kira lo. Hah? Bila aku dan Jessica, kamu pilih yang mana? Aku punya sawah tuh dong. Jessica, mbak iki ngomong sing kuwi. Satunya manis. Ya. Oh ya. Bingung mau Berarti ngomong persenane lho, Mbak. Jessica ora Ilham gak ndi? Bingung. Radio bener. Kowe lek bingung, radio apa dhewe bodoh. Lah kamu iki. Ojo. Jadi garap. Bilang. Terima kasih. Bangga, terima kasih partisipasinya. Lah kamu mau cium dulu. Enggak mau. Ya. Terima kasih.
pun Mbak Trias kali Mbak Alda, alhamdulillah niat dan tujuannya kasuburan hadiah tuh kita pun engkang kami Mbak Sia amin hitungane uji putrane tansah hari panjang umur abekti karo tuane wis karone amin pinane bocor lan ada rumah amin. Tapi ngomong-ngomong, yang tuan rumah iso duit dayah songkok asli dari Taiwan itu yang mana? Ini dilukas iki alhamdulillah saka Taiwan basa ya rawuh. Terus panjenenganipun Mbak iki lain tidak wonten sebelah nika. Nggih, assalamualaikum. Alhamdulillah ya rawuh. Taiwan jan. Asli ya. Lho. Saiki nggih Romayi. Tuh gerakan batik kundur. Batik kundur. Oh, Yesus. alhamdulillah Romo matur nuwun kaya iki ingkang napa nggih? Maksudi doaipun nggih mangsilane Terang udane. Nggih. hari yang dinten iki kajengipun Jawa Nggih. Romo Yayi alhamdulillah sore iki semelak kesan Gusti Allah lewat jenengipun Romo Yayi Mbah Guri. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki alhamdulillah iki bintang tamune saka Taiwan. Plus tuan rumah Mbak Ii dalam materi Rawuh. kenapa tuan Nggih. Monggo. utama Kula disebut Mas Nggih. Mbak Ii selamat bintang tamu dari Taiwan tepuk tangan. Monggo. Iya Mas. Yo, kabarnya Mas. Mari, monggo. Bukan ini Hongkong nok muyo, ini Taiwan. Hongkong muyo orang tahun. Ini baris anu baik. Ini baris. Tidak ada nomor dulu. Sudah no. Oh, rapi gendah. Aku mau foto dalam fotoku nyapa kowe? Kowe nyapa kowe? Nyapa kowe? Tuh, doyan wetan besi. Alhamdulillah, ya Allah. Ini jauh-jauh. You can speak English? Iku bengi nang pulau bahasa Jawa. Niki Bahasa Inggris guys. Kalau kemarin nama saya tuh menghormati dong. Kenalkan. Tune ya. Desi Mane. Bungos Oh, nama saya. Dokter Sukumen. Dokter Sukumen. Wah, ini tunggangi Josika Romono iki. Oke ya. Di Taiwan ada kesenian reok kan? acara anu bumi niku Oh, no. Jangan cangkemmu ngerti kono reok cangkemmu. Lu malah nyenggol itu. Sang jaga dan Aidan ya reok kono roko. ngapus nggih. Thank you. Ulang tahun kami disilahkan. Ya, hari sithik. Bener ya, orang pas kami orang popo sampai subuh mas orang popo terlalu itu tak silangnya udahnya terang nanti dari ada pernikahan apa-apa nanti nggak ada kronologi oke ya ini mas oh ya
Ya.